posisi lampu merah kan mati deh. Itu gak usah starter. Dari ngegas kok. Sepedanya mau medit ya. Medit. Medit apa? Medit bensin. Bapak ya? Cino kok. Masa Pasio Cino? Pasio masa Cino? Iya ya? Pak. Yamaha kok. Jepang. Jepang Yamaha yo. Sepeda motor Cina yang terkenal apa ya? Kurang enak ya? Wuling. Nah, ini Wuling. BYD. Wuling BYD. Mobil itu? Iya ya. Sepeda motor? Yang motor burung. Honda itu mbok kan. Honda Jepang. Jaling. Sing menduduki pasar saiki ku ya Honda, Yamaha. Wes, loro tok. Dua tok wes. Iya, untuk saat ini. Burung ono sing geser. Burung ono. Honda, Yamaha, wes. Suzuki ya kolo-kolo. Kolo-kolo. Pirang persen ngono mean iku. Yes, Honda, Yamaha itu paling kuat itu. HP. Apa ya tetap Xiaomi sih. Samsung, Oppo, Xiaomi, pokoknya Redmi lah. Pokoknya produk wong kono lah. Wong kono ndi? Bu, wong ndi? Landaan malah. Oh, blok. Wong landaan. Wong kono terus, wong kene kapan? Oh, ono Advan niku. Kok Advan di ora enek. Advan produk Indonesia ndak? Iya, tapi gak payu. Iya. Tapi IQ-ne gak tembus ya. Nah, IQ-ne tembus yo. Jos. Advan Mito ora payu. Iku Indonesia iku. Iku sing gawe dadi Indonesia. Ngerakete nang Indonesia. Iki lewat jero anu tak gawe. Apa? Perbaikan jalan tak gawe. Kok pos daripada Patu Semeru. Ora enek Patu Semeru, Des. Ono. Tembelang kok masalah. Ono PLN ngono. Ora enek, percaya wae aku. Ono. Patu Semeru iku kota kono. Yo bekne sih gabut. Yo kan alon-alon. Kata yo karep balik. Ora iso dicegat kok. Ora iso. Gak enek. Polisine ndelik kok. Ora enek. Aku lo kena jebakan terus kok. Nanti. Nanti. Ning Brantas tahu. Brantas di. Ya bioskop zaman biyen. Biyen saiki gak enek. Terus ning PLN ya tahu. PLN wis suwi gak enek ya. Ha iki nyiduk sapa iki? Ndi? Nang RB iki. Ndi? Lho nang RB iki lu nyiduk sapa? Golek. Goblok e nggawa motor polisi. Luwe yo nggawa Avanza ngono. Nek sarapan kok, Guys. Pakai lu. Lah hasilnya wingi sih. Isu-isu sarapan oleh akeh kowe san. Hasilnya wingi kok. Iku. Dobol. 5 juta ping. Ping 5 lutung wis dino. Wah akeh oleh polisi ya dobol. Gajian teko negara sithik ceperane sing akeh. Ceperane darat-darat modus. Macet agak kok jero iki. Dak. Nang wingi ana wong dandane dalan. Los. Brosok. Ora iso brosok tengah sawah kok. Iso. Suhune brosok gak iso brosok piye? Nah, suhune grosok. Kudune gak brosok. Nyasar. Andang keluar kene. Andi. Tembus agak. Andi. Hah? Kono kanan ta? Oh, gak iso. Gak iso tambah do ya. Muter ya. Engko mulih lewat kono iso. Yo, coba sih. Gang sing loro. Pengen tembus kono. Nang kono ana kebon wadem lho kebone. Kebon salak, kebon jati.
Akeh ulone gak enak. Lho, resik kok ora enek. Wong kebun jati ngisore godhong resik kok. Terus Kulo- kayak warung ngono asline masuk. Ulone Makane iku dibuka. ndelik ning ngisore godhong. Ora enek godhonge disaponi. Berarti ke warung enggak? Nah, iku jane. Sopo sing ngopi ngono sabung ayam tok. Heeh. Buka gantangan rame paling. Mripatku abang ya sing sebelah kiwa ya. Engko rada kemeng. Gara-gara apa ya? Kayak tomcat. Paling Wih, udane lho. Sampai jam piro mambengi udane iku? banjir ya sama aku ya. Tangi-tangi kok. Lu kok kecembur nggak? Tak delok sanyoku hancur kecembur kok. Pateni langsung. Udane iku sampai jam 2 gorong mari. Kepet. Banjir ya nandi-nandi. Gembricik terus ngono, tapi gak deres. Udane iku gak deres, tapi gembricik terus ngono. Sing dodolan sing anyep ya. Nah, nyepol. Tau terus ngono gak mandek belas ya. Gremes tapi rada gede-gede, tapi tau terus apa tau terus ngono. Sore sampai bengi. Nanggone dia. Jati gedong terus iku apa jenenge? Apa? Tapen ya? Ora sing lewat akate ning kabut tapi lewat jero. Apa? Iku apa ya jenenge? Itu apa? Brongkal. Brongkal. Lapo? Banjir. Masa brongkal apa? Loh, gak macet. Gurung ya Ali. Burung di aspal. Kamu apa aja brongkal? Kamu apa aja brongkal? Gak mang iku ndelok ono arek live streaming. Nang TikTok ono arek live streaming nang brongkal. Banjir. Arek kecek ngono lho. Banjir ngarep oma paling. Hah? Banjir ngarep oma. Banjire ngarep omahe dene. Yo. Itu apa? Pecahan buntu. Pesawat. Nah, di suarane pesawat itu. Tawa jal duwe. Yen ngono sih. Dari cemprei mana iki? Karo kayak iyo. Isu-isu kok isin info-info. Heeh. Ah, nyepray medeni ngono kerjane. Podo asale cuma bedanya ada cuma cetit ngono tok. Podo asale. Cara dhewe asline iku cara harian ku pray ya dhewe. Tapi tetap digaji 50.000. Nah, bulanan. Lah ana kono gak lapo-lapo ya padha pray no. Lia ya digaji. Yo yo. Ah, yo oto yo. Foto. Gak lapo-lapo. Cendet yang cemu tidak. Ih gaji wong prei gitu bae. Ini ngaji bayare wong nganggur. Lah piye jeneng ngono Asline mau kon kerja ya gelem ora enek kerjonane. Nek. Produksi terus ayo nopo tambahan. Asline aku dikon pray ya gelem. Cuma ya mbok balik maneh raga. Pray yo pray. Kepet. Pray dhisik yo gak anu. Gak gaji libur. Yo.
Jombo balik mana tak gak. Cendet iku ji optimis kok. Yo. Kok pola pikirnya piye deh. Si optimis deh. Jelas-jelas pabrik mandek si optimis. Pabrik kalau ngitung mundur itu aku dengaran. 10, 9, 8, 7 ya weh. Nah ini dibayar nomor baik. Gue gombel loh. Nanti dingin. Oh no dingin aku ketok kok. Nyelempit ini. Tapi pakai woy. Nanti ya. Oh keliwat nang kono dat. Oke. Oke. Lah iki lho. Oh pakai. Tapi baru mateng. Nek. Burung mateng. Berarti nih orang parkir. Bendino lewat kini hari. Yo dalan umum, Pak. Ini kerjane lewat kene. Oh, itu ngemes sing ngono tok. Pure notok. Iya. Tapi nek kena udan ya buyar. Kok gue gak udan ngono tok. Kena udan yo nyerep sini iso. Ora, ya ambiar kok. Ayo nyerep iso. Nyerepe nanti karo gak pas kono. Ya babah ya, sing penting nyerep. Keong katanya nyabrang bang. Biasanya aken do keong. Ngene iki wae do keong. Penyakit pari. Pari mur-mur bolong ngene di pangan keong. Hama keong. Ini ki obate ya wake ki obate. Pakai obat keong, obat walang, obat opo, Anu prit. pret. Anu prit gak iso diobat ya. Gak iso ya? Jaring, Fiber terus ya. dijaring. Nah, kena diobati. Tikus ora kena. Oh, wae tikus e. Tikus iku diracun iso cuma yo Sing kena siji loro. ya tetep menang tikus sih. Nah, ayo diracun iku kena, tapi sing kena iku siji loro kakek. Efektif ya burung hantu itu. Burung hantu, karek burung hantune piro? Akan tikusnya tak akan burung hantune. Oh, burung hantu siji sok mateni 12 ya. Yo disongi. Masa rolas? Aku akeh. Akeh. Lah anak-anake kan ya dipakani. Oh iya. Kenapa wong gak ngingu burung hantu? Ngingu. Akeh sing gak ngingu iku mau. Ya berarti wong kuno iku wis dhewe cara dhewe. Cara ngusir tikus. Heeh. Yo apa mentok ya setrum iku. Wis duwe cara dhewe berarti wong ngono. Nyetrum ya iso tapi akeh sing mati. Akeh. Oh, sak wonge. Wonge sing mati. Yo tikusnya sing mati, wonge sing mati. Nek jasa makan tuan. Lali mateni. Ayo sing mati dulu Kang tikusnya. iki ngurupno lali mateni. Tambah wonge sing mati. Oh, ini mati. Oh, kok burung hantu kok lah, yo, Iku omahe. mae. Yang ini turu deh. Heeh. Maghrib metu deh. Efektif, ramah lingkungan. Ento ya akeh. Bendino ning omahku iku tulang-tulange tikus ya. Musunge tikus mati di kono dipangan nang kono.
Dia iku mutah tapi mutahnya balung tok. Oh gak mutah, Kamu tak daging tikus sih ora. Balungnya sing diutah. Berarti ayam Kentucky ngono ya. Teko ngono iku ya. ya kata teko apa? Ya iku ya katanya ayam apa maneh. Iku di pangan ambek wong Brunei. Yo wong dindi. Waduh itu ayam kok kepet. Nang kono gak ono ayam dah. Brunei. Mangan wete teko Indonesia lho. Kepet. Waduh temen. Ada temen mangane. Tapi ya padha ae Indonesia yo tuku beras ya rono. Wis mari kok wis gak. Biyen no. Biyen. Apa ya nang Indonesia gak ono beras. Nganggo tuku kanca kono. Yo, goblok kayak menteri ini. Nah, ya padha ae ngono iku. Menteri ini kono ya goblok ya. Ayam mau tuku nang kene. Nek gak ngono yo kene sing digobloki. Bene ayame dituku murah. Yo standar sih. Standar mo. Standar remuk padha ae. Daripada TK tuku PT ning nggone Amerika larang-larang. Mending ning Indonesia murah-murah. Kita Amerika itu piye? Oh, akeh. Wong Brunei tuku PT ning Amerika yo kelarangan nih. Wis tuku ning Indonesia ini remuk ae. Pancet. Tuh. Maju ta, maju. Iya sih. Kamu apa nal? Apa?